Bapak Ibu lan para sedherek, sugeng pepanggihan wonten ing Dalan Padang edisi Senin tanggal 9 Juni taun 2020. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus wonten ing Bapak Ibu lan para sedherek sami. Saderengipun kita nampi wedharing Sabda ing Senin dalu menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Duh Rama kawula kasuwargan, kawula sowan ibu bingeng manah awit dene paduka nganthi kawula sapanjanging dinten menika ngantos wanci dalu kawula ngancik mirengaken wedharing sabda. Samenika kawula nyuwun pepadang kangge nampi wedharing sabda paduka Gusti. Ing dalem asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, Dalan Padang inggih andharaning wedharing sabda wonten ing dinten Senin dalu menika mawi jejer utawi ira-irahan Roh Suci nyagetaken kita mbangun turut. Roh Suci nyagetaken kita mbangun turut. Kasebataken wonten ing Injil Yohanes bab 18 ayatipun kaping 18 lan 16 ngendikaaken mekaten. Menawa kowe padha tresna marang aku, padha netepana pepakonku. Aku bakal nyuwun marang Sang Rama, nuli kowe bakal padha diparingi Sang Juru Panglipur, yaiku Roh ing kayekten. Ibu bapak lan para sedherek, wonten ibu ingkang nembe gerah lan ngersakaken anakipun jaler kangge sawetawis wekdal mboten nyambut damel malih wonten ing kitha sanes. Saged ngancani ibunipun mekaten pamurihipun. Anak wau mbangun turut inggih kepengin mbuktekaken tresnanipun dhateng keng ibu. Anak wau wani ngurbanaken padamelaning sakjawining kita demi tresnanipun dhateng keng ibu. Nah mekaten kawontenan tresna menika dipun tindakaken kanthi sikep mbangun turut. Sesamunipun Gusti Yesus memulang bab perlunipun ngganter ing pandonga ing asmanipun Gusti Yesus, lajeng Gusti paring piwulang anyar wonten ing dinten menika. Inggih menika bab katresnan dhateng panjenenganipun. Tresnani Gusti kedah kinantenan pambangun turut dhateng kersanipun Gusti. Mbangun turut dhateng dawuhipun Gusti ingkang kados pundi? Dawuh lan kersanipun Gusti menika ora kathah sanget, malah tanpa saged kita etang nggih to. Lajeng mbangun turut ingkang pundi? Nah, Bapak Ibu lan para sedherek, Gusti pirsa bilih kita manungsa menika mila winates ing samudayanipun. Pramila supados saged nindakaken dawuhipun Gusti, saged bangun turut ing sakdawuhipun Gusti, nggih kanthi dasar temtunipun pambangun turut ingkang salugu, mboten kadasaran raos kapeksa. Gusti ngendika badhe nyuwun dhateng Sang Rama supados maringana Juru Panglipur, inggih menika Roh Suci. Inggih kasagetaken manungsa menika mbangun turut Gusti namung krana wontenipun Sang Roh Suci ingkang tumedhak. Mboten kok namung ngendelaken daya kekiyatanipun piyambak. Roh Suci inggih Roh ing Panglipur, inggih Roh ing kayekten menika ingkang nyagetaken kita setya mbangun turut. Rawuhipun Gusti ingkang jumeneng Roh Panglipur menika kuwasa nganti njagi lan mbelani para tiyang ingkang kanthi saluku ngesokaken tresnanipun dhateng Gusti. Roh Panglipur wau ugi sinebat roh kayekten. Kenging menapa kita kok nresnani Gusti Yesus? Menika jalaran panjenenganipun mila jatining kayekten. Inggih, satu-satunya yang benar menyatakan kehendak Allah. Inggih, roh kayekten menika ingkang mbabaraken pakaryanipun Allah ingkang milujengaken ing dalem asmanipun Sang Kristus, mboten wonten sanesipun. Sang Roh Suci, Roh Panglipur, Roh ing kayekten
mila ingkang nyagetaken kita sami mbangun turut dhateng Gusti. Mila praktek kita nresnani Gusti boten namung wonten ing pikiran utawi pangangenaken kemawon, ananging bangun turut praktek taat ing sakdawuhipun Gusti. Sumangga kita tansah narbuka manah wonten ing swasana Pentakosta menika, kita murwani, kita miwiti kangge nindakaken sikap nindakaken dawuhipun Gusti, nampi rohing kayekten, nampi roh suci kangge nyagetaken kita taat dumateng Gusti. Gusti mugi nganti kula lan panjenengan sami. Monggo sami sembahyang. Rama matur nuwun awit saking berkah paduka dhateng kawula. Srana pangandika ing dalu menika. Kawula nyuwun pepadang inggih saged dados manungsa ingkang tansah mbangun turut ing kersanipun Gusti, lan kangge menika kawula saged narbuka manah tumrap Roh Suci ingkang terus makarya. Sinagena kawula mekaten Gusti. Mekaten panyuwun kawula lan berkawan ugi kekantunan gesang kawula, anak kawula, semah kawula, tiyang sepuh kawula sedayanipun. Ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.